sing sok bener ya dik yo arane mantan matur suwun barisan kepetan cekap semanten ati iki kodolan. Wah, disapa sih Des, disapa. Urung-urung wis tak gawe ngekek ta kowe? Aku gembus-gembus ya. Aduh. Jono. Amin. Halo penonton semua, halo. Kene tolong. Nang kene sing ngebak. Aku pasukane demit kabeh kok. Nang kene ora enek apa-apa kok. Ya. Ya. Salam semet yo. Oh, yo salam. Ayo aku salam kok salam. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kene iki, disapa kene iki. Oke. Salam meneh, baleni. Ada sayang heo. Allah. Ala kowe iki demit ora pantes kene ukti-ukti ndes aku. Alah. Assalamualaikum warahmatullahi. Gayam. Lho kowe kudungan kabeh kok. Rupa wis koyo gangkrangan. Wah. Iso Ya rupa-rupa slet wajan ngene tetep ganteng ora apa-apa. apa-apa. Wis gayeng kene Nang men. ngendi Mas Andes? Wah, nyomo. Endi, Bu? Nggih wereng endi, Mbah? Telaga Sari. Telaga Mboyo. Cuk iki jaduk kae untuku cuk. Untuku lho. Dilalah untuku. Nek untuku ra iso ngono meneh Pak ya. Ngawur jene Pak polisi Pak, opo piye? ngambil Pak, niki ngambil Kowe kudu sebritane klamet. Pak. Heeh. Niki ngambil tak jrit. Ngeten Walah. iki Pak. Kowe wani nyapai polisi? Aku asik diantel kok. Ya wis. Heeh. Sekarang pras ki ora mangkat to. Pras ora Oh, mangkat. oke. Pras nanti to. Cedak kene kok ora mangkat ki piye? Nganu. Apa? Kosong ising jere. Ora Lho, lho. bengi wae aku kek kembrukang bakso sak gedene. Diwati mlakune ngene. Lah napa pras ambeien ngono. Aja guyu. Ayo. Ah, dewe iki iso guyu cekak kok. Seneng Iya ae. dewe. Ono kembang bareng. Aku cinta padamu. Sayangku. I love you. Sik. Hey, tu bateni jana salong. Lek tukinan iso relek juminten. Gitu le gole omae samir jem. Ngidul sisi ketemu nilik sarcitem. Temu lawak. Temu lawak nang bane hati benar. Benar. Coba jero. Napa Pak? Ayo. Penake sing mayan. Ya. Penake sing mayan. Ya wes, siapa yo? Yo. Tak baleke. Heeh dibalake. Ayo. Yo, pasukan. Ayo, ngeramu nih, cangkeme. Wajan setan saka ndi to Ndes iki. Iki, Bu, mangke nek sing ketak duit iki tuyule. Toyol. Niki toyol. Saking pundi? Yo, Merapi tuyule saka Merapi. Memper. Raine lahar dingin. Seblotok kayane yo. Nggih Mas Rudi lah. Yo, Yo. yo jase apa ya, jase Heeh, balok. dijase, heeh. Hei, ono sing tuwa barang sang. Ayo. Sing ndi? Iki wis tuwa, keplek. Ndi Iki wis keplek. Lho. Kowe ra ora oleh joget. Lho. Kowe ngerti dadi Des apa? Raine ngece. Iki. Oh, Iki. tok apuke wae. Kok ngecok. Kowe kok ngalang-ali rupaku ora lucu kok kowe lucu. Ayo. Jangkrik kowe matine pasarang kok. Wantil biasa ngono iki lho. Duani wae. Videone lah. Memblonyok wis sikile gedhi, awake gedhi, cangkeme nywiwi. Weteng. Kaya aku yang brongos sing kabeh. Milu-milu ya lur ya. Jo. Wis ngono ki wis. Yo. Ayo brongos ya. Ayo pro konco mawaruwana rukune Islam yo iku lima saged loro
lawan ngaji Kaping bidone lakon sholat kaping telune bayar zakat ping pada poso bulan Ramadan kaping 5 kaji lamun puasa. Napa to kowe mleset-mleset barang iki, Des? Lunyu po? Kene lunyu. Non. Pripun? Apa lagune? Wis. Aku iki ditareni lagune arek apa pingine? Tambal ban angel Mas. Nek daya. Aduh. Tambal ban ra dadi ku mangisini-sini lho kowe. Iya. Gah, ora. Ora Ora iso tenan. Ketukane wis beda. Tombok kangen oke, oh, iya. tombok kangen. Mau urung rampung soalnya Rut. Heeh, mau urung rampung. Iya. Wis menang apa ya? Yuk dikasih lagu tombok kan. Yuk tombok kangen. Baik, yang satu ini kita kasih lagunya ada tombok kangen bareng-bareng. Tentunya Bapak Sabang pun nganu dereng. Oke siap Bapak. Dikasih ada tombok kangen. Oke monggo. Iya. Sepira sale Bergoyang bersama Citra Liba Indonesia. Tangan dewe. Nganggo terus eling kancane. Jaman semana yen dolan rame-rame guyub rukun seneng atine. Iki lho, sing video iki lho malah mangan lho. Des. Iki lho Des, malah juga semongko bareng lho. Enak. Aku ya mimik. Aku ya urung mimik pisan kan mau. Wah, gue kan capek. Lah. Nek bar mimik iki mingkem hap ngono lho. Iya. Jajal meneh. Rongoson drejes iki. De apa wis lo rasa sangipi durung sokati Rasa kangen wis bisa mari. Yo ha. Pripun. damai lur Damai. dijagi nyambak nggih. Lanjut. Tasnya aman bolo. Iya, wis ngono ae. Met. Awak dhewe joget video brotoli kabeh. Mampu. Iso kobol-kobol kok wis ora kanggo gawe. Blas kok. Yo, Met. Ora jos blas. Ora jos blas yo, Met yo. Wis ra apa-apa. Penampilan Aku leh Rabia tak taleni kok. apa? Iki Rabia. Lah iki mako suwiwi ngopo. Aku joget kok gigire wadem lho. Lah aku semblotrok kiwir-kiwir. Lah wis Sing penting ora ketok to. Heeh. Ya sing alon-alon awak dhewe joget ya. Ya, wis arep-arep aku bolong. Kira ana sing tengah pisan. Lho, dhewe nyong. Ya. Kok lho, rupanya ngece iki. Wantet. Ya antil. Ayo kuwi lho, kon teko diseret kuwi kon ning tengah. Iya. Iya. Rupa kaya toyo. Iya. Pambine mbledhe lho. Yuk, Met, dhewek ning tengah jatahe. Oh iya. Laris. Des.
Apa iki? Apa? Iki Apa apa? akhirnya balik? Apa? Wajib. Yo yo. Piye jajal. Wajib main lanang wadon luru ilmu. Wajib main lanang wadon luru ilmu. Wajib ngainalan wadon luru ilmu. Wajib ngainalan wadon luru ilmu. Ojo liret yen durung rusak bodohmu. Ojo liret yen durung rusak bodohmu. Wajib ngainalan wadon luru ilmu. Wajib ngainalan wadon luru ilmu. Ojo liret yen durung rusak bodohmu. Ojo liret yen durung rusak bodohmu. Rabiku asale agawe wana. Rabiku asale agawe wana. Yen wong sunat, yen wong sunat, nulungi maring sembahyang. Yen wong sunat, nulungi maring sembahyang. Nulungi maring sembahyang. Rabiku asale agawe wana. Rabiku asale agawe wana. Dina meresuna nulungi paring sembahyang. Dina meresuna nulungi paring sembahyang. Nulungi paring sembahyang. Piye deh kok daya. Piye? Seret, ya mimik sih. Iki seneng iki lho. Seneng tumbler iki lho. Sing apa iki? Apa? Wong susu kok. Ya kayak itu, oke. Kole-kolenya. Mbahne wis mabuk. Ana HP diganting-ganting. Pak niki Pak, pripun Pak? Rodat loro wis lopet dimet. Nyanyi pura kowe? Nyanyi. Nyanyi Yo, apa? kawitaning sinawang. Ora iso. Tadi kowe. Ya kok. Iki lek Rut kan wedhen kan Oh, betul ah. Nggih. Lho mau ngadeg ngono kuwi to? Bener oke. Diomongi angel pisan kok. Wah, ambek talent-talent Rafia ngapo ngono. Apa? Lintang Asmara? Ya. Ora didadeli. Ora ki jengat ngono. Ojo Wong jajeni. sitmu ki mampu Ora. kok. Met. Kan jero met sing pake nyong teles met. Nggih. Ngono aku celempet. Ya. Apa sedene? Sik ana requestan saka Heeh. sedulur Dampit. Dampit. Apa lagunya Mas Irul? Angin wengi. Ya, wengi. Yo dikasih Ya, angin monggo. wengi. Kok angin? Kepiye iki marai lali melu lali lho. Angin. Kepiye? Lanjut dulu kowe. mobat mabe. Edan awa sili. Lebudel. Ya. Angin wengi. Ayo. A minor. Rungokno suarane Masya Allah.
iki mung sliramu sing dadi Tresno kang wis kependhem ning kotho. ati. Awakmu ninggalke lu kok tanpa Wani susah tapang Tresno kuwi sing karo awakmu ayu. iki Uripku dadi nelongso mergo teko ninggalke aku. kowe ning kono Pikir pisan pindho. rasane Aku kuru kaya rese. atiku kalau Aku wis saiki saiki uripku saya rekoso mergo rasa tresno iki wis disia sia kowe ya tangan. Awakmu ninggal kok tanpa welas pisan kok diancukane kok. Telek. Ayo. mung sliramu sing ana atiku mung sliramu sing yo nanging aku ra bisa duweni amung rasa tresno sing tasimpen jero ati aku kangen kowe sing ning kono nanging sliramu ra tau ngrasa mergo janji sing wis kok jadi koyo wengi sing saking jodoh iki rungono suarane ati iki sayang ra ono sing ganti nang ati iki wong sliramu sing dadi ujane ati wani sumpah tak pasrane roko iki uripku nang kene kowe ning kono rasane atiku galoro uripku saiki saya rekoso mergo tresno iki monggo sia-sia saiki ku tresno ora bisa diperjuangi mergo tresno yo ono lambi saiki kudu bisa urip dewe aku kangen kowe sing ning kono nanging sliramu ra tau ngrasa kabeh janji komplit janji kaya angin wae sing seke dodo iki masuk des des. Alah setor kene roh bapak. Kene. Setor. Kabeh. Sene jero sempak. Ora, udu sing kuwi. Suwun Mbak Yo tambah rezekine kok. Sing nguru endang-endang. Sing endi sing didongake sing endi? Iya. Sing nika Yo, parani. sing klambine kok catur. Heeh. Ayang-ayang. Hak jar ayang-ayang. Yo. Budal Iya lah, iya, Mas. iya. Ha, saiki apa mengko? Aku weruh wong prenges. Duwite teko. Eko met peto. Iya.
Monggo dilanjut. Ayo Nek. Pripun? Nek lur. Ora sagu ya iki diantel dase aku e. Rek, rek rul kuwi nek wis mongkol bialang gas. Kandhani kok. Nek rek aja rek rut. Kenapa? Gudang pring kono. Iso diantel iso teol. Eleson ki iso mabur kok mau. Ha iya, kowe ngerti ora? Lah piye? Kowe wong kowe Ora sebut mambung ya. aku wis kene kabeh. Aja kuwi we. Iya. Awak dhewe damai. Sesuk tunggu-tunggu kok. Iya. Sego goreng. Lha iki Sabun anu Doni. Doni kuwi Paraywangi. Kondes. Oh. Susu jahe wae yo. Ya Irhani ya ruci koman Wangi mugar gumilan Ojo siro mengabimo Turun rawuwe pelira Ya Irhani ruci koman Wangi mugar gumilan Ojo siro mengabimo Turun rawuwe pelira Monggo Sekejo urip pirone alam donya uripku ora kena sembrono ya Irhani ya rusir cinta biar kubilang ojo sira mengabeno miturut dawuhe pengira Irhani rusir cinta wangi biar kubilang ojo sira ceritanya balas dendam membengi membengi piye mengsak lagu tiwas ceritanya dowo gitu cerita gitu apa meneh yo entek sisan ayang-ayang gosek rodate apa nek apa rodate apa Kang? Yo kita pemuda Indonesia. Wis siap bro kayak pasukan lu gitu toto. Pak niku, aku wani kuwi Pak DC Pak polisi. Terus niki DC dengan Pak. Niku kali niku. Nggih. Niku Pak wis teko borgol wae Pak. Borgol mawon. Wis untune borgol Pak. Toko didor. Kita pemuda Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kita mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan kita masuk ke surga. Kita pemuda Islam Indonesia kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh mencari ilmunya supaya bisa derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga bisa masuk surga. Aduh, napa to iki?
peteng rasane ati kananda Burung bersama Citra Riba kita goyang bareng-bareng bola. Yuk, ada yang berdua Citra Riba Indonesia. Bareng-bareng tangan diangkat semuanya yuk. Citra Riba Indonesia. Ayo. Lunas nggih Lur. Apa irut? Ayang-ayang. Ayang-ayang pun nggih. Kabiarsa nggih. Wis lunas lho, Des. Ya. Napa kowe? Yo. Tak kon milih saiki wis. Arep saldo apa pamit? Pripun niki Mas kon saldo apa kon wis? Salto, berarti disiapke sawerane Des, siap. Oke, yo.
Yo, kayak harus disawer kayak. Yo, sing biru-biru abang-abangnya lo Des. Yo. Yo. Tepuk tangan buat Mas Andes dan Mas Komet. Yo. Hoi.
Dicek Ayo, sih. Rana pisan Met. Apa? Sabarane ono. Nono. Lah mau kowe kok gendera. Kowe ra ngrasake pas nguler ning kono Met. Lah napa? Sentolope aku kena mak cenut nyasane kena. Mergone panggungane rata, Des. Ya wis awak dhewe njaluk ngapura Met. Bar iki gek inget lanjut nih. Lanjut apa? Bebek apa? Terakhir. Awak dhewe terakhir. Ya wis terakhir ki. Iya. Nggih nyuwun pangapunten bilih wae atur kula mboten penak ning atine panjenengan. Lan ugi kelakuane kula sing kethek nyuwun pangapunten. Saya akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yuk semoga dilanjut. Citra Rimba.